nganti diketutno 3 dinane niku je tebiran bar salat ya. Karepe ora piye-piye tapi ngoten niku sing penting amaliyah niku dijalani dengan segala pengertian yang ada tendensinya ya ora awur-awuran. Mulane bentuk takbir niku nggih bisa adanya saja nggih gak usah dipaksakan. Lah sing repot niku krana takbirane masjid sewengi akhire subuhe kodok ini paling repot nih. Jadi wengi malam bodoh tebiran barang subuh nggih tak ra kuat tangi krana le turune masjid keturun nggih akhire mulai krunuk-krunuk nggih kudungan sarung saking ngantuke gak kuat subuhan wis niku paling repot nggih. Nek ngoten niku ya gak oleh mboten endo mulane sewajare mawon. Dari program kok kudune sewengi muput lho sing kandha sapa? Mboten enten. Mboten enten. Ora ono sing kandha kon bengi muput iki mboten enten. Nggih. Lah apa nek seminggu itu elek? Ya elek ora niku karek prakteke piye? Kan tujuane piye? Wa qala dawuh sapa Ja'far bin Sulaiman roa itu ningali ingsun sabitan ing sabit al-Bannani ya Allah iku megot sapa Sulaiman ya Allah iku megot sapa sabit al-Bannani hadisahu ing hadise sabit ayam asring dalam pira-pira dina 10 yakni ngersakake sapa sabit fi majlis zikri ing dalam majlis zikir summa yaqulu mono ngucap sapa sabit Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar wa qala inna ayyamu zikri wa qala dawu sapa sabit inna astunna ayyamu zikriku pira-pira dina zikir hakada kaya mengkene maas nau karena ana sapa nasu para muslimin yasnau naik padha nglakoni sapa nas pokola mengko dawuh sapa Ja'far itu ningali ingsun Malik bin Dinarin ing Malik bin Dinar Ja'far iku gawe sapa Malik bin Dinar hakadha ing mengene masnau warawalan cerita sapa Mughirah bin Syu'bah an Abi Masyar saking Abi Masyar kala dawuh sapa Abi Masyar satu takon ingsun an-Nakhai yang Imam an-Nakhai anit takbiri saya takbir fitariki ing dalam dalan fitariki ing dalam dalan ayam al-asri ing dalam dina 10 faqala mongko dawuh sapa Imam Ibrahim an-Nakhai innama yafalu pamisne ngakoni zalika mongko takbir nok dalan al-hawakuna sapa wong-wong kang nenun kain al-hawakuna sapa wong kang nenun kain wan laisi beni Abi Sulaim lan critakake saking Lais bin Sulaim wala dawuh sapa Lais satu takon ingsun mujahidan ing mujahidan takbiri saking takbir fitariki ing dalem dalan ayam mal asri ing dalem dinane 10 Pokoknya mongko dawuh sapa mujahid innama yafalu pamesteng lakoni dalika ing mengkono takbir nok dalan sapa al haqqatu tukang penun. Ja'far bin Sulaiman iku dawuh Ja'far bin Sulaiman iku dawuh, aku iku weruh Sabit al-Bannani megot hadisi ana ing dina 10, tegese ana ing majelis zikir nuli ngucap Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar. Krana napa? Krana ora ana sarana zikir kang kalih Gusti Allah
tenggine malam bodho kejaba bertakbir iku sing luweh utama. Mulane Sabit Al-Bannani megot hati si ceritane nalika cerita dadakan bodho lahir dindekno perlu takbiran. Panjenengane dawuh dina 10 iki dinane zikir. Kaya mengene para muslimin padha tumindak. Nuli Ja'far dawuh aku weruh Malik bin Dinar nglakoni mengene iki. Takbiran. Mulane nalika akhire kegiatan rutinan akhir libur dhisik iki bodho-bodho. Krana anut mawon karo wong biyen. Al-Mughirah bin Sa'id cerita saking Abi Ma'sar panjenengane dawuh. Aku takon Imam Nakhai saking takbir ana ing dalan ana ing dina 10. Jane oleh apa ora leh? Kata panjenengane dawuh aku kang lakoni mengkono iku wong-wong kang padha nenun kain. Diceritake saking Les bin Sulaim panjenengane dawuh aku takon Imam Mujahid saking takbir ana ing dalan ing dina 10 nuli dawuh kang lakoni mengkono iku tukang tenun artine pripun ya nalika akhire wong kuwi wis bar maca nenun akhire muli nggih perlu bodho nek omah nggih akhire sepanjang jalan wektu bodho niku maca takbir. Lah nek wong kene ni rata-rata kan nggih pun tengok-tengok nggih. Nggih. Niki mboten bahas tentang oleh orane mboten. Ngoten lho. Sing luwih bagus. Wis aku tek ora bagus-bagus lah sing penting oleh. Nek butuhe ora bagus pancen sing takbiran ya ora bagus. Ora bagus ora ayu sisan. Nggih. Nggih. Kala dawuh sapa Al-Faqih dawuh Al-Faqih man utawi sapa wae kabar iku lamun takbir sapa man fi hadhil ayyam ing dalem iki dina fi nafsi ing dalem awak dhewe man kana mangga ana apa takbir afdhala iku utama walau annahu lamun tetep wastune man kabar iku takbir sapa man warofalan bandrake sapa man sautahu ing suarane man warodalan ngarepake sapa man bihi kelawan rof ilhar syariati ing nglahirake ing syariat syiar wa ayal qur'an to eling sapa nasu para manusa falabla samangka ora ana bahaya iku maujud bihi kelawan rafun wa qad ja'alan teman-teman teko apa al asar fi dalika ing dalem mengkono-mengkono rohus saud. Al-Faqih Abdullah Nasir bin Muhammad bin Ibrahim As-Samarqandi dawuh sapa wong kang maca takbir ana ing awak dhewe ana awake dhewe ana ing dina iku 10 tanggal 10 besar iku luweh utama nggih iku luweh utama sing penting ya takbiran ngubengno tasbih nggih karo takbiran lan umpamane mbanterake oleh takbir kanthi maksud nglairake agama syiar dale wong miskin piye wong Islam iku takbiran ya kuat gawe tontonan tonilan nek cara kula ndek enom niku jenenge tonil nek cara saiki apa ngoten niku gambar-gambar ngoten niku lho tapi sayange nggih niku nalika akhire do ngusung gambar do ngusung gambar mboten nggih sing dusun Tanzania nggih lha piye niku ora piye-piye wong wewe dhewe kok nek dirawai mali mbak nesu lah terus piye ya kandha ngoten nek iku gak oleh kodone gak oleh lah akhire dilakoni ya monggo umpamane tentang keharamane wong ngombe arak
wong mabuk kandhane ya ana ya ini nyatane do mampu yo ora apa-apa. Lah apa kok geger? Nggih. Tentang keharaman itu kan sudah tahu, yang penting keharaman itu dijelaskan. Lah nalika akhir dijelasno, ora usah geger wong anjen. Nggih. Wong sampean rung kuat ninggal lah tenang mawon. Kan ngoten nggih. Nek ngoten mikir kan bar. Sing penting sing jelane ben jelasno, nek ora dijelasno, engko darani jedidek wae. Nek dijelasno. Nek dijelasno kecangeman bakune silit ya ngono iku. Nek ruang bolos silit ya ngono iku. Nek ora diduduhi geger, nek diduduhi geger. Mulane sing ngoten niku kan mikir kan gampang. Upamane ana sing crita sonhoreg iku ndak boleh. Ning aku dia seneng pamane. Sing penting tak lakoni, ya aku yang nglakoni kan ngoten mawon. Nggih. Beres nggih. Beres. Wong ora salat ya ora masalah kok. Padahal salat niku nggih wajib nggih ngerti sing ora salat niku, sing ora salat niku hukume salat niku wajib. Nggih. Wong saniki niku napa? Nggon kecangkeman niku. Nggon kecangkeman. Karena napa? Wong ora ngerti fungsine ponco ndriya. Nggih. Akhir zaman ngoten niku lumrah nalika ana wong gedhe tuwa ora ngerti fungsine ponco ndriya. Ponco ndriya niku ponco niku papat, ndriya niku pangrasa. Nggih. Indra panca indra. Ana pendilat, pengambung, pendengar. Nggih. Deleng. Nggih. Mulane saking gadhok kula niku lha kula crita. Nggih. Kula niku krungu, yuk do ndelok son. Yuk do ndelok son. Saking ampuhe mbah piye. Son niku bangsa swara. Wis saking ampuhe son niku didelok. Oh nggih. Ora didungokno karena ora ngerti fungsine ponco ndriya. Nek ngerti fungsine ponco ndriya, oh son niku waduh tak rungokno. Ngoten lho. Nggih. Saking gadoke wong ya ngoten niki. Lho ngoten iki lho. Mungkin walah. Engko yo ana sing muni-muni. Ya teben wae wong muni-muni butuhe muni. Jare nek mikire gampang. Nggih. Cara diibaratke niku wae lho, niku larangane agama umpamane. Nggih, umpama dilarang agama. Nggih. Ngombe dilarang agama, ngombe niku ngombe arak mabuk. Nyatane yo jedo mabuk. Lah kok yo ora geger. Nggih. Ngoten lho. Lah sing fungsine wong sing cerita ya ben cerita wong ngoten niku sekali tempo sampean butuh nih kok. Ngoten lagi. Ngoten. Wangsul al-faqih dawa sapa wong kang maca takbir ana ing awake dhewe ana ing dina 10 iku luwih utama. Lan umpamane mbanterake kuliah takbir kanthi maksud nglairake agama syiar. Nggih. Supaya para muslim padha eling ora dadi apa. Ana asar kang nerangke mengkono iku. Ana napa nggih dawuhe fatwane sahabat sing nerangke ngoten. Ngoten lho. Tapi pergeseran nilai ya niku akhire sing biasane mbiyen nggih nalika takbir keling Allahu Akbar. Nggih, niku sekedar nggawa napa nggih mimbren niku colong nggih. Digawakno tonil. Waniye meneh niku. Tonile niku tontonane niku sing dienggo pemanis niku. Niku padahal sekedar pemanis. Nek biyen niku napa nggih? Ana aturan. Nggih jaman cilik-cilikan kula niku ana aturan. Nggih. Oh, nuansa Islami harus yang diarak. Nggih, bernuansa Islam. Contone nggawa gambar masjid
miniatur masjid digawe, ana neh miniatur mushola nggih, ana neh digawe zaman kula cilik niku miniatur montor mabur nggih. Lah kalau seolah-olah kita niku nembe berangkat budal haji lho ngoten. Saiki ora sing digawa ogoh-ogoh. Ogoh kok budayane sapa? Nggih, samarti ogoh-ogoh.